mo lang indriya manggung mangungkung kantuan riman ana bocah bagus kowe sapa nulinjin derek tepang gladiwanu kala menika wau pun Bambang Praba Kusuma apa sababe Praba Kusuma kowe prapta ana ing Taman Sarenegara ujung Glibik aduh Sang Bathari titi kalenggan menika Praba Kusuma kinarya dadi utusanipun para punden Pandhawa pesaken dhateng panandhanging para kawula dasi ingkang kekirangan sandhang klawan pangan kathah omong kang risah wonten ing nagari ing Amarta pramila inggih namung kanthi sarana paduka Sang Bathari Sri ingkang saged hangayomi satemah ayem keluarga negari ing Amarta. Duh Sang Hyang Bathari monggo sarengan kalawan lampah kula prapta dhateng nagari ing Amarta. Lang indriya manggung mangungkung kantuan riman yen aku ngajak marang wong telune pisan kepiye ya kuwi mau kadangku sedana lawan anakku Nilawati Durinji ngestawaken Dewi awit Nilawati wujuding putri mula gelem ora gelem kowe kudu ngayomi slawas-lawase Praba Kusuma ngestawaken Dewi Sang Dewi yen to pancen kaya mangkono aja keselak disikan marang Sang Hyang Bagaskara ayu prapta marang negara Ngamarta njujug ing Nusa Jawa swawi kula dherekaken Lang-langing driya manggung mangungkung kantuan riman wis maning karat ngoteking jagat manuk semaning cacat